Makasih ya. Mas Jen, nasinya titip ning Mas Raga sih yuk. Yo. Ayo, titip nasi. Apa itu? Oke, tahu sini. Tak jumatan dulu, makasih. Oke. Assalamualaikum. Mas Jak, kowe wis wudu apa urung? Durung. Oh ya wis ya udah bareng-bareng. Yo. Ayo. Konco-konco tak balik sih ya. Kan kene panopan jiko cuma terkait dewe yo. Dipangan ning ndi ae enake? Ning taman bae. Wis yo. Sing untuk setengah minggu. Kanca-kanca, Rene.
Doko salat api. Yo api dah. A.